Lho, kowe iki sapa kok takon? Begawan Durna, pujangga negara Ngastina. Sing ngomong kowe tukang drep sapa? Sing ngomong kowe copet sapa? Wah, ngilani jatane Durna. Wis saiki ngene wae. Sampeyan mau ngomong apa? Semar iku pancen wong kere. Bapak kula niku pancen wong ora gablek. Niki mung sadrajat pamong, niki mung sadrajat lurah. Ning nyatane sampean mau nguman-uman sampeyan kandha nek lurah Ngamarta, utamane Bapak Semar ki lurah kere, lurah sing ora gablek apa-apa. No Durna. Jerengan kupingmu. Sebagai seorang anak, Petro justru bangga mempunyai seorang bapak seperti Semar. Mergo ambak iki lurah kere. Catet saka semangate Pak. Ning aja plak-plak bathuk. Oh nggih. Walaupun bapak sebagai lurah seprene-seprene ora gablek apa-apa, justru menambah kebanggaan seorang anak lurah utamanya Petro, Garing dan Bagong. Sebab apa? Justru nek lurah pirang-pirang periode ora gablek apa-apa itu sebagai indikasi dan sebagai bukti bahwa selama menjadi lurah, selama menjadi pamong, bapak kuwi ora sok seneng mangan korupsi duit desa. Sampai di sini paham? Paham tidak?